Sakjane Mas Danu niki wonten undangan sareng kalih kula ten Korea tanggal 7 Oktober sareng kalih istri tercinta sekaligus honeymoon bulan madu. Gak Danu tok sing suarane enak. Cuma iki lek tak terus aku kuwatir dekne terus kalah saing kok. Nanti nelek ora iso kon ngono, bengi-bengi kurungu tanggane no jeding, krecek. Keramas terus. Tapi Mas Danune disuwun nyarengi Gus Ikdam tanggal 5 Oktober sami ten Korea. Dadi Gus Ikdam tanggal 5 Oktober niku manggene ten gene Ansan niku Korea wilayah atas. Nek kula ten gene Gimhae Busan Korea wilayah bawah. Alhamdulillah nek kula pun wong salwangsul ten Korea mulai tahun 2012. Jadi nyuwun dongane muga-muga diparingi lancar. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah, mugi-mugi tansah pinaringan rahmah, hidayah, maunah, maghfirah, barokah sahuritanipun Gusti Allah. Sabadanipun sholawatan, zikir, donga, monggo ngaji nggih. Kula jak angen-angen dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya darul amal la jazaa wal akhirah darul jazaa la amala. Dunia ini tempatnya amal, tidak ada pembalasan. Sedangkan akhirat itu tempatnya pembalasan, tidak ada amal. Dados donya niki panggonane amal, yo amal apik, yo amal elek. Ten donya niki dereng wonten balesan. Amal apik ten donya niki nggih dereng wonten balesane ganjaran. Mergo balesan rupa ganjaran kanggo amal apik niku diparingaken benjang ten akhirat. Amal elek ten donya niki nggih dereng wonten balesan siksa. Balesan siksa kanggo amal elek niku ya diparingaken benjang ten akhirat. Donya niki panggonane amal. Dadi nang donya niki ana wong api kurang dawa. Nggih ora mundhak apa-apa ten donya niki. Dereng diparingi balesan napa-napa karo Gusti Allah. Contoh ana wong ahli qiyamul lail. Saben dalu salat hajat, salat taubat, salat tahajud, salat witir, saben dalu. Nggih mboten mundhak napa-napa. Ora kok mergo sregep salat tahajud asale melarat langsung dadi sugih. Mboten, sregep tahajud nek asli melarat ya tetep melarat. Mergo ganjarane tahajud qiyamul lail niku gak dikekno nang donya iki, dikekno benjang ten akhirat. Terus ana wong asale ku ireng. Kaya aku wis kaya aku. Nanti bangane gawe contoh wong kok ana nesune tersinggung. Terus sregep poso Senin Kemis. Kapan dina Senin mesti nyenen, kapan dina Kemis mesti langsung berubah dari putih. Ya mboten. Sregep poso Senin Kemis nek asli ireng ya tetep
ganjarane poso Senin Kemis iku gak dikekno saiki nang donya mboten, benjang ten akhirat. Terus ana wong irunge pesek kaya aku neh. Tapi kan manis, wek. Nyatanya kamu kangen sama aku. Sergep wiridan. Wis nondi-nondi gawanane tasbih diputer terus. War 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 war. Sulastri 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 war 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 war. Sumiati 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 sumiati. War sunarse sunarse. Langsung dadi mancung irunge bangir. Ki mboten. Wanajan sregep wiridan nek asli pesek ya panggah. Ya tetep. Zaman ngomong pesek kok karo ngingeti aku to, Bu. Pancen ganjarane wiridan, zikir, sholawatan niku dikekno benjang ten akhirat, mboten sakniki ten donya. Mulane sampean nek nglakoni ibadah aja arep-arep balesan donya. Kliru. Salat iki gak kena digawe nyaur utang pengumuman. Dapak salat kena gawe nyaur utang wong kene sregep-sregep salate. Allahu Akbar lunas. Kok genah. Sebalike ana wong welek kelakuane wis ora tau salat, Ramadan ya ora poso, ambek tangga-tanggane ora gelem rukun. Wonten mboten ten mriki? Aku ngerti RT 7 omahe madhep ngalor. Ngoten niku ten donya niki nggih mboten disiksa napa-napa karo Gusti Allah. Wis siksane amal elek nakal dikekno benjing ten akhirat. Dadi ngapunten ya, ana wong wedok ki hobine ngrasani tanggane. Ben dina ngrasani tanggane. Ana iki wonge rondok lemu pokoke. Lungguhe sembujung wonge. Langsung sila. Ambok bendina nek ngrasani wong ya biasa, lambene ya ora abuh, ilate ya ora mlungker, intil-intile ya ora mrotoli, biasa. Tambah lancar nek ngrasani. Mergo siksane ngrasani kuwi ora dikekno saiki nang donya. Benjang ten akhirat. Ngapunten, tangan digawe nyolong, gen duduli bokong. Ngono kuwi ora langsung ciker, ya ora kiting, biasa. Tambah terampil. Terus ana wong ngambung bojone tangga. Ngono ku irunge ya ora gruwung. Biasa. Kuwi siksane sok mben no akhirat. Nang donya ki ora apa-apa, biasa, ora diapa-apakno ambek Gusti Allah. Enek wong nglakoni zina, nawakal. Ngono ku barange ya ora kotos prutul keri nang jero ya ora. Ya biasa tetep apik kena dienggo neh. Loh, siksane iki ora saiki nang donya. Benjang ten akhirat. Sampeyan tak kandhani ya nang donya iki. Wong iku lek pancen di model sugih ambek Gusti Allah, senajan nawakal kaya apa ya tetep sugih. Lah ana to wong iku nawakal tapi sugih. Wonten apa mboten? Wonge teko. Didingi sing ndi wonge? Pancene di model sugih ambek Gusti Allah. Pancene sepurane ya. Sing rodok potongan nakal ki ya, sing rodok bakat-bakat nakal ki ya wong sing sugih-sugih ngono iku. Sobone night club, anggur bengi iku dugem ajep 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 ajep. Terus iso nggondoli purel barang ngono ku. Ya sing sugih-sugih, sing melarat ra ndek bondo. Wong kuwi nek di model melarat ambek Gusti Allah. Mbok ibadahe kenceng kaya apa, ya tetep melarat. Pancene rata-rata sing kenceng-kenceng ibadah ki wong melarat-melarat. Cobi niki desane napa ya? Ayo, sambi rata ki pinggire sambi gronjal-gronjal nggih. Lho, rata-rata sing kenceng-kenceng ibadah iki wong melarat-melarat. Ayo sambi rata mriki wong sing sregep-sregep salat jamaah nang masjid niku akeh-akeh wong sugih napa wong melarat?
Wong melarat, Pak Lurah ya jarang nang masjid era Jumatan. Ora trimo ya ben minggat. Wong nyatane ya tenan kok. Ayo nek ra ngandel sesuk subuh nang masjid goleki Pak Lurah, ra ngira enek. Nih, wong sugih niku abot ibadahe. Kula niku wis keliling ten pundi-pundi. Indonesia wis rata 34 provinsi, beberapa negara luar negeri. Ngapunten, rata-rata sing tekono pengajian ki yo melarat-melarat, termasuk kene iki. Sing ndoprok-ndoprok melarat kabeh. Sing sugih mek pira ya mesti mek no panggung iki tok mekan. Lho, sepurane sampe nek ora melarat, lungguhmu ra ndoprokno kono. Wong sugih kok teko pengajian mesti digelek nonggon VIP. Tekono VIP kok ngono. Wong gronjalan VIP kok lungguh grogalan. Wis sampean kene iki ora mergo VIP, mergo sampean wong kene. Mulane didelek nang jerone pager. Yakin sing keplok iki melarat kabeh. Wong sugih-sugih ngene iki ora kober Bu nekane pengajian. Kae lho sibuk ngurusi perusahaan, sibuk mikir karyawan, sibuk mikir wis gak karo-karuan, ra kober pengajian. Rata-rata sing tekono pengajian ki wong melarat-melarat. Aja kaget sampean, sok mben no akhirat. Rata-rata sing mlebu swarga ki ya wong hidup melarat. Sugih melarat iki gak perkara ibadah pengumuman. Sugih iku gak dadi tandane wong apik. Melarat iku ya gak dadi tandane wong elek. Kadang-kadang wong-wong iki kliru nek ngomong, wong iku cek sugihne, sugih ku ibadahe kenceng. Gak. Lha iku kok mluwarat, mancene kuwalat. Mboten. Sugih melarat iku pawaan. Wong iku ana sing pawaan sugih, ana sing pawaan. Iki padha karo lemu kuru iki. Lemu kuru iku ya pawaan. Ana wong pawaan lemu, ana wong pawaan. Wong iku nek pawaan lemu, masih yo mangane titik, ya tetep lemu. Lah iku kudu ngijo iku. Niku nek diet wis gak karu-karuan. Anjen pawaan kuru. Masih yo mangane anjen pawaan lemu ngapunten. Pawaan lemu, masih yo mangane titik, yo lemu. Wis diet gak karu-karuan. Awake yo sik bunder ser gak ono geret-geretane ngono. Melaku iso ginuk ter. Wong iku nek pawaan kuru, masih yo mangane akeh yo tetep kuru. Gak iso lemu, paling iso yo cuma atos ngono. Engko lek wis metu yo gembuk maneh. Sugih melarat iku ya gak mergo kerja. Ono sing ngomong, wong apa gelem kerja keras ya sugih duwe akeh. Apa gak gelem kerja keras ya gak iso sugih, gak iso duwe akeh. Salah. Wong kadang kerjae keras oleh duwe yo mek titik. Ono kerjae gak keras oleh duwe akeh. Ono wong kerja keras polahe gak karuan. Gak karuan polahe. Isuk sampai tekan sore bubun dino. Oleh duwe mek titik. Ono kerjae gak keras blas, lungguh ngomong sak jam karo nyekeli mik ngono ae. Ngono lho Bu. Halo. Ada yang kerja keras ngangkati batu gunung sak salon-salon. Sedino paling dapatnya duit berapa? 100.000, 200.000. Ada yang kerjanya nyantai. Ngangkat batu kecil satu aja dapatnya 300 juta. Yang diangkat batu ginjal. Pancene ono Bu, pancene ono. Nang donya iki amal saking apike wis dikei ambune balesan. Ambune tok, durung balesane. Lek balesane sing temen, ya tetep meneh nang akhirat. Nang donya iki cuma dikai ambune tok. Ambune iku ya ambune. Durung balesane temen.
Kayak ngene lho. Taman sepeda motoran lewat nduk sebelah bakul sate. Tepak bakar sate iku dikei pasi bul. Sampean tak oleh ambune sih. Ya oleh ambune tok. Tapi lah sampean gorong ngrasakno satene. Cuma oleh ambune, tapi ya wis lumayan wis iso ngelek idu. Paham mboten? Lho, padha karo duren iku ambune lak sedep. Nggih napa mboten? Kanggone wong sing doyan. Soale ana lho wong iku gak doyan duren. Wonten apa mboten? Nah, iku arane ilat kere. Duren iku panganan enak regane larang nek gak doyan. Nek telo entek 3 karung. Ilat kere. Anggur gak doyan, klengkeng gak doyan, duku gak doyan, senengane juwet. Antene ilat kere ya. Ya padha karo kupinge wong wedok ya ana kuping sugih ana kuping melarat. Kuping sugih nganggo anteng-anteng apa ae ya cocok Bu. Nganggo perunggu cocok, nganggo perak apik, nganggo emas pantes, nganggo inten tambah jos. Mlakune mek gobek-gobek. Lah nek kuping melarat nganggo perunggu abuh. Tinggone perak bededeg. Tinggone emas ledeh. Tinggone inten nyenyek. Jodhone disloboki sodo. Ambek dicancang benang. Wonge kadang ya sugih tapi cetakane kupinge kok cetakan melarat. Ana lho wong iku ditumakno mobil apik, suspensine ya enak, regane larang, di AC iso mendem. Yo ngono ku ditupakno truk iso suwe sampe guyang-guyu. Iki balungan kere ya ngono iku. Enak iki wonge saiki kipas-kipas. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ten donya niki wonten amal niku saking apike wis diweruhi ambune balesan. Ambune tok lho ya, dereng balesane. Ya ana amal niku saking eleke. Lho donya iki wis dikeki ambune siksa. Tapi dereng siksane. Siksane sik tetep meneh nang akhirat. Tak kei contoh ya, tak kei contoh. Amal apik saking apike nduk donya iki wis dikeki ambune balesan. Contoh nyenengno wong tuwa. Mulyakno wong tuwa. Sapa ae kapan iso nyenengno wong tuane, mulyakno wong tuane, mesti uripe enak, anak turune niku apik-apik ngono akhlake. Sampeyan titeni. Wong iki kapan gelem nyenengno wong tuane, mulyakno wong tuane, mesti uripe enak. Terus anak putune iku akhlake apik-apik. Niku durung balesane lho, Bu. Niku sik ambune tok, ndah niya meneh balesane kaya apa. Lho sebalike saiki. Sapa ae apa nyusahno wong tuane, ngremehno wong tuane, nglarakno wong tuane, mesti uripe lara, anak turune iku kelakuane elek-elek. Mesti ngene iki ana sing bantah. Lah tanggaku iki kok ambek wong tuane gak rukun kok sugih. Nek kok Abah Hanza nek pengajian jarene wong nek kapan elek karo wong tuane uripe lara. Lah tanggaku iku gak wawah ambek wong tuane, tukaran terus ambek wong tuane. Lah kok sugih? Le sampean aja salah. Urip enak, gak enak iku gak perkara sugih melarat. Sampean aja salah. Aja dianggap lek uripe sugih enak, uripe melarat gak enak. Kliru. Akeh wong sugih uripe gak enak, lara uripe gak barokah. Akeh wong melarat uripe enak. Wis contoh paling gampang. Sugih, saking sugihe tapi lara-laron. Ayo coba enake nduk endi? Sugih nang lara-laranen. Woi. Woi. Enake nduk endi wong sugih lara-laron? Ngapunten, mobile mewah-mewah jejer 7, tapi kena stroke berat. Keple kabeh. Ndek gak iso numpaki mobile, sing numpaki mobile malah supire karo pembantune. Dene numpak apa? Gledekan. Didorong kursi roda mbek keple kabeh. Ayo duwite miliaran, uripe nang ruang ICU, ngrasakno mangan ngombe, trimo diimpus, ngoyo ngising lho diselang. Enake apa? Dikei duit 7 miliar, 7 miliar. Tapi uripe nang ruang ICU, ngrasakno mangan ngombe, trimo diimpus, ngoyo ngising lho diselang. Enake apa? Dikei duit 7 miliar, 7 miliar. Tapi uripe nang ruang ICU, ngrasakno mangan ngombe, trimo diimpus, ngoyo ngising lho diselang.
duwite miliaran uripe nang ruang ICU isone mek sapa ngomong persis matur suwun enakan sampean Mas yo melarat sehat mangan semongko iso ngerokok tintek sak kulit-kulite coba sampean pilih ndi sugih loro-loronen melarat sehat pilih ndi sampean sampean pilih ndi dadi wong sugih loro-loronen melarat sehat pilih ndi sugih sehat ya Allah wong sakmene akeh kopok kabeh gak ono pilihane iku pilihane iki cuma loro sugih loro-loronen melarat sehat pilih ndi sampean astagfirullahaladzim gak ono iku ya padha karo sampean dikokon milih ono kodhong loro siji warnane biru siji warnane ijo pilih ndi abang ayu oon ya tak ulangi milih sehat masih sementara sek melarat timbangane sugih loro-loronen sugih duwite sak pirang-pirang loro-loronen duitmu yo gak kenek gawe tuku kesehatan nggih napa mboten masih sampean melarat lek sehat gelem usaha keras ikhtiar maksimal dibarengi donga ada harapan berubah dadi sugih nggih napa mboten nggih apa mau gak dipilih kok jadi urip enak gak enak itu ukurannya mboten sugih melarat tapi uripe barokah uripe nikmat bahkan maaf nikmat itu nggak harus enak kadang-kadang nikmat itu sakit tapi terasa nikmat enak itu kadang-kadang nggak nikmat ngono lho Bu makanya nikmat itu subjektif enak itu objektif understand wis to gak ngerti ya wis jawab apa yes ngono lho aku ben lega kok understand lah nek ngono malah ketara oone saiki tak kayak bukti sampean lek enak ambek nikmat itu beda yang barokah itu nikmat nggak harus enak dijawab sing banter sing purun jawab banter tak dongakno barokah gampang urusane gampang nyambut gawene gampang usahane gampang ibadahe gampang golek dulur gampang golek konco gampang golek ganjaran gampang golek utangan atik emoh wong gayamu tukang utang ngono jawab saiki jawab makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak ndi sawah jane potonganmu gak tau nang restoran kok iso enak makan di tengah sawah lho ketemu pirang perkara lho kalau bicara enak jelas enak makan di restoran mewah regane ae luwih larang menune luwih lengkap lebih higienis lebih mewah itu kalau bicara enak lah sampean kok jawab enak ning tengah sawah anjane sampean gak tau nang restoran mewah lho nek bicara enak Bapak Ibu enak makan di restoran mewah tapi kalau bicara soal nikmat bisa jadi lebih nikmat makan di tengah sawah mangan nduk tengah sawah nek atine tenang ayem gak mikir utang nikmat masih yo gak ono lawuhe cuma sego karo sambel kecap tok plus sate ya sekali-kali Pak Lurah mari oleh dum-duman daging korban kok wis talah masih sego ambek sambel tok lho nikmat luwih segone tambah sambele luwih sambele tambah segone luwih segone tambah sambele luwih sambele tambah segone sambel entek segone ijek cidukno linet kok ngisor campur uget-uget nikmate ra karuan lha gak mikir utang atine tenang sebalike ayo makan di restoran mewah nek atine ora tenang semua menu ada gak iso nikmat lagi oleh rong sendok lho nyendok ketiga ini keselek gara-gara krungu wong watuk teko mburi lho suarane persis wong sing diutangi halo paham nggih jadi nikmat karo enak iku beda maneh iki pertanyaan mesti iso jawab iki nek gak iso jawab nemen tidur di spring bed karo tidur di pring kriet enak ndi
Wis gak terjebak wis. Ya enak tidur di spring bed, mentul mendut. Lah tidur di pring kriat gegere kecepet galar, kecantol paku. Tapi kalau bicara soal nikmat, bisa jadi nikmat tidur di pring kriat. Iya turune trimo nang pring kriat, kriat gegere kecantol. Begitu sek merem ngipi budal umroh, numpak pesawat, tutuk kono langsung ziarah, tutuk kono terus mlebu restoran mangan telap ngombene es degan seruput bareng ngeleler iler disedot. Tapi kan nikmat. Lho meskipun tidurnya di spring bed mentul mendut ber AC, ngipine diberki gendruwo, ngipi kelelep, enggak nikmat. Makanya nikmat itu enggak harus enak, nikmat itu kadang-kadang sakit, tapi terasa nikmat. Ibu-ibu, mbak-mbak tolong dijawab, dicubit sakit apa sakit? Mau kurang banter, dicubit itu sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, nikmat. Sakit sih sakit, tapi nikmat. Contoh, kamu dicubit sama aku, ya sakit, tapi kamu terasa nikmat karena yang nyubit kan orang yang kamu suka. Siapa ngomong endel? Matur suwun. Mbok gak dijawab, pokoknya gak semangat ya dilu ae nanti dongani nang mulih. Saya aku takon. Sampean tutuk kene jam piro? Jam berapa? Ada yang jam 4? Gak patek waras iku. Ya wis mari maghrib lah jam 6 sama tutuk kene. Lho iki lho wis jam 11, berarti 5 jam sama nduk kene. Kesel napa mboten? Gak percaya. Oh gak kesel kok lungguhmu silo, sembojong, mereng iwa, mereng nengen. Gak percaya aku lagi gak kesel. Mesti sampean kesel. Kesel, capek, payah. Tapi sampean merasa nikmat karena bisa ketemu sama idola. Oh no. Jadi nikmat itu kadang-kadang capek, payah, kesel. Gitu loh Bu. Jujur nggih kula niku lek ditangleti kali tiang-tiang. Bah, sampean ngaji jadwale koyo ngono gak kesel ta? Dina ping 3 meh bendina. Sik durung tutuk luar Jawa, tutuk luar negeri. Ya tak jawab, ya kesel. Lek aku ngomong gak kesel, goroh aku. Bohong aku. Ya kesel, ya capek, leso, tapi aku krasa nikmat, aku seneng soalnya aku oleh astagfirullahaladzim. Zaman gue gak ngerti karepku aja disiki ta. Aku oleh barokah. Wis mbok sak karepmu. Oh kesel tapi nikmat. Ngono lho. Pisan kas. Bu, wong hamil bahasa Inggrisnya the meteng. Sakit apa enggak? Bapak gak usah melu jawab, gak ngalami kok. Loh, wong meteng iku ya lara, ya kesel. Tapi kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Turu bengi-bengi lho, bayine nendang-nendang, dayel. Ya lara, tapi krasa nikmat. Wong sing lanang turu digugah, ya, Kang ya. Iki lho ya proyek garapane sampeyan ya polae. Halo? Sampean dijak selawatan ambek Mas Danukit mari sak mau sampai aku teko 3 jam lebih. Kesel napa mboten? Gak ngandel aku nek gak kesel. Kesel tapi sampean krasa nikmat. Lha iki enak ing selawatan. Kesele dadi ilang mergo seneng, saking senenge ana sing sampai tangan ini. Gak apa-apa sampean ngono gak apa-apa, tapi dodone dikondisikan. Kadang dul wedok. Ya Allah. Lho ngono iku wong nek uripe barokah niku akhire engko krasa nek Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo balik nang materi. Dadi donya iki duduk nggone balesan, tapi nggone
amal balesane meneh dikekno nang akhirat. Halo, ana ancene amal nduk donya iki saking apike wis diamboni balesan, durung balesane iku sik ambune tok. Contoh meneh, wong iku lek ahli sedekah uripe selamat. Wis talah sapa ae apan loman ahli sedekah selamat, wong iki jaminan. As-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah iku nolak blai. Wong ahli sedekah, wong loman selamat. Iki durung balesane lho iki. Nduk donya iki diparingi selamat, durung balesane, sik ambune tok. Balesane yo meneh nang akhirat. Mulane iki gak cuma berlaku kanggo wong Islam tok. Masih wong non muslim kapan loman nduk donya iki yo digawe selamat ambek Gusti Allah. Ana wong non muslim agamane gak Islam, agama liya, tapi wonge loman, seneng sedekah, seneng bantu, seneng nolong. Ngono ku nang donya iki yo digawe selamat ambek Gusti Allah. Kok iso? Iso. Allah iku duwe sifat Ar-Rahman. Ar-Rahman niku kasih sayange Allah dikekno nang kabeh makhluke. Gak peduli wong apik, gak peduli wong elek, dikeki ambek Gusti Allah. Gak peduli wong Islam, wong kafir, wong munafik, wong zindik, wong syirik, kabeh dikeki ambek Gusti Allah. Iku sifat Rahman. Mulane masih wong kafir nang loman, seneng nolong, seneng bantu. Nduk donya iki ya digawe selamat ambek Gusti Allah. Gak cuma wong tok, bahkan makhluk liyane. Ngapunten ya. Wit-witan ya. Wit temenan kok wit-witan. Wit. Samane gak ngerti wit ta? Oh, jare Pak Lurah pohon. Pohon niku nang loman isih metu wohe. Kan padha karo metu sedekahe iku. Awet selamat mergo sik gelem sedekah, sik metu wohe. Kate dikethok lho eman, kate ditebang, kate ditegor eman, mergo sik metu sedekahe, isih loman, isih metu wohe. Lek wit-witan sing dikethok, dipecel, dicacahi, diobong, iku wit sing wis gak metu wohe. Nggih napa mboten? Ya Allah, ya Allah. Ana wit sugih tapi medhit, ngono ku ya gak selamat. Contone, wit pohong. Mungkin lek ngarani napa? Menyok. Kok padha karo Bojonegoro? Wit menyok iku sugih tapi medhit. Sugih donyane sak pirang-pirang, tapi dipendem. Saking medhite, donyane gak diketokno. Menyok iki lho. Sugih gedhi-gedhi. Tapi dipendem nang jero lemah, gak diketokno saking medhite, sampai awake dhewe diewangi jluret cilik jelantir saking medhite. Mergo medhit nasibe gak selamat, dijabuti wong, bedoli wong, salahe medhit. Jajal nang wit nang loman, kaya wit pelem. Mangga lo mangga kaya sarungku cap mangga. Lho. Wohe akeh tapi ya diketok-ketokno gondal gandul kae. Loman sapa pengen ndang moteso arep tepiye ndang jukuo ape ngerujak ndang nanti potes nanti jukuk rapopo katik wit pelem apian diantem gawe watu balese pelem. Mulane nasibe selamat ora enek wong jabuti wit pelem tapi kan selamat. Paham mboten? Kewan yo ngono. Kewan nang sek loman, awet selamat. Pitik babon iki kapan sek metu ndoke. Awet uripe. Wis dipekekeh lho ape digorok nang konangan. Le colno aja digorok wis sek metu ndoke. Malaikat Israel ape njabut nyawane. Le Israel aja kuwi Anwar Zahid sek metu sedekahe kuwi aja kuwi. Aja. Kae enek kale pinggire sing jenenge Danu kale. Pinggire Danu maksudnya lurah. Oh Pak Kasun gue ya, Pak Kasun. Pak Lurah pinggire meleng ya. Pak Lurah datang pundi Pak Lurah? Oh wonten acara. Ayo wis. Kasun iki le Kasun. Deh,
Ngoten Bu. Pitik sing digorok ongok-ongok terus dibetet, digoreng, dibakar, dipanggang. Kuwi pitik sing wis ora metu ndoke. Dadi nang donya iki dikei ambune sekan wong loman dereng balesane. Balesane tetep benjang ten akhirat. Paham nggih? Kaya jenengan melu sholawatan, zikir terus atine ayem tentrem, akhlake mundak apik. Lho niku dereng balesan tenanan lho niku sik ambune tok. Balesane sing asli benjing ten akhirat. Rezekine tambah barokah, tambah lancar ten donya. Niki sik ambune tok. Nah, saiki pertanyaane ngeten. Kenging napa balesane amal niku gak dikekno ning donya? Ganjarane amal apik kenging napa mboten diparingno ten donya? Terus siksane amal elek kenging napa gak dikekno ning donya? Jawabane ngeten. Soale donya iki gak cukup digawe wadah. Donya iki gak kamot digawe madai ganjarane wong mukmin setunggal ae gak kamot. Apa maneh dike ngadai ganjarane wong mukmin loro? Apa maneh digawe ngadai ganjarane wong mukmin sak desa sambi rata gak kamot. Nggo ngadai ganjarane wong mukmin siji mawon donya niki mboten kamot. Contoh sampean maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim niku tamlaul mizan, ngebeki timbangan amal. Ganjarane sampean niku maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim sepisan tok niku ganjarane sampean ngebeki timbangan amal. Lah timbangan amali sak sisih mawon luwih amba luwih gedhe timbang donya. Lah terus ganjarane sampeyan ngebeki timbangan amal didelekno donya ya ora kamot. Wong timbangan amale didelekno donya ora kamot. Kuwi wong siji maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim ping pisan. Lah nek wong sambirata tahlilan ngono kae wong sak pirang-pirang maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim maca ping 100 wong 100 ping 100 pira 100. Lha kuwi kok ganjarane didelekno donya mboten kamot. Paham napa mboten? Nggih. Sampeyan selawatan niki umpama ganjarane didelekno donya gak kamot. Mbah ra cetha ketoke diomongi kok. Paham napa mboten? Sampeyan dijak sholawatan karo Mas Danu niki mau ping pira ae. Mergo ngenteni aku ora teko-teko. Lah sampean mau assalamu alayka ya assalamu alayka ya habibi. Iki lho wong sakmene akeh maca kabeh. Sak pira wi ganjarane? Ayo. Hoi. Ra kamot nek didelekno donya. Terus maneh iki ngene. Salat qobliyah subuh 2 rakaat. Niku dawuhe Kanjeng Nabi khairun minad dunya wa ma fiha. Luwih apik timbangane donya sak isine. Niku salat 2 rakaat qobliyah subuh sepisan tok sing nglakoni wong siji. Iku luwih apik timbang donya sak isine. Lha kok ganjarane didekek nang donya? Gak kamot. Niku ping pisan tok sing nglakoni wong siji tok. Padahal wong sambirata ki rata-rata nek ape salat subuh kan doleren salat qobliyah dhisik. Nggih napa nggih? Epret. Pret. Wong ini ahli salat qobliyah subuh ki wajahe mencorong. Wajahmu mencureng. Kok iso ngenyek? Wis to aku wani ngarani, masjidmu ki lho nek subuh akeh cagake timbang wonge. Nggih napa mboten? Lah wis ngono ae ngaku.
Kasun ya ora tau. Apal kok. Apal. Lha pancene ten pundi-pundi ngoten kok penyakite jamaah subuh. Padahal Kanjeng Nabi nek dawuh kae, umpama wong ngerti fadilahe barokahe ganjarane salat subuh berjamaah, la atauha walau habwan. Do teko kabeh wis to, senajan berangkang lho budal. Wong setruk-setruk yang njaluk dipikul. Kok ngosek-ngosek ka omah lho budal nang masjid. Ngono lho. Wis langsung jerantalan ning masjid. Umpama kok ngerti ganjarane. Ngono lho. Apa mungkin nek adzan yo ngono. Embel. Masjid sambil rata ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya orang ngenyek, sesuk rungokno to subuh, sesuk rungokno. Lah ngono tenan. Sing adzan wis wong kuwi. Halo? Lah mergo gak ngerti kok. Wis. Lah saiki angger wong sambirata ape salat subuh kuwi salat sunah qobliyah sik 2 rakaat. Lha terus ganjarane kok didekek nang donya. Ya ora kamot wong siji tok ya ora kamot. Sebalike saiki. Donya iki. Sampeyan ki nyumbang pira to Sun? Apa ngatur wong? Orang nyumbang apa ngatur-ngatur. Durung. Kasunmu ini ora patek genahi. Ngatur-ngatur aku. Koyok gayane dadi donatur ae. Ngene iki ben Pak Kasun iki ben ngundang ngono lho. Mene-mene dene wis tak kono ngene kok sik ora nyumbangan ya gablek berarti. Ben akrab Bu ngene iki. No maksudnya. Nek kasune tersinggung yuk karuane ben minggat. Golek kasun anyar gampang ngono ae. Ya Allah. Donya iki umpama dike wadah siksane wong kafir siji tok gak kamot. Hak cukup. Kuwi contoh paling gampang. Ana wong sengaja ninggal salat fardu sepisan tok itu. Jarak gak salat. Sengaja ninggal salat sepisan tok til. Atik dikei til, ancen gandengane sing apik ya tok til, ganti tok tol ya elek. Ya sak krunguku nanti-nanti ya tok til. Lah kuwi siksane piye? Nek nggone hadis kae siksane wong wani sengaja ninggal salat sepisan tok iku dicubles gawe rantai teko geni neraka. Lah dawane rantai iki 70 dhira. Cobles teko mbun-bunane kene. Sok dibelesekno. Sok tembus dubure. Terus muntup. Ditarik kok ngisor geradak. Ususe mbrodoli, jeroane mbrodoli, hancur lebur. Lha niki dawuh Kanjeng Nabi, "Law wudi'at halqatun minha 'alal ard la ahraqatha." Andaikan rantai wis sak plong ae, padahal rantai niki dawane 70 dhira. Sak plong ae diselehno bumi. Bumi iki kobong. Hangus terbakar, enggak ada kehidupan. Enggak ada makhluk yang bisa hidup. Sak plong tok kuwi wong ninggal salat fardu sepisan wong siji ninggal salat sepisan tok. Padahal wong sambirata sing wani ninggal salat niku kira-kira enten pinten? Halo? Lah kok terus siksane didekek nang donya? Ya gak kamot. Ngono lho Bu. Wis ngene. Ngerasani sepisan, cetet. Ngrasani sepisan tok iki umpama dosane kok diketokno ra enek wong kuat
Enek wong kuat. Wong iki mari ngrasani sepisan tet terus didokno ning segara. Iwak sak segara mati kabeh. Gak kuat basine. Padahal Sambiroto ki sing tukang rasan-rasan enten apa mboten? Pabrike seragamnya jilbab ijo iki lho. Lha wong tahlilan ambek rasan-rasan kok la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jarene Mbak Ti apa pegatan to mbek bojone. La ilaha illallah. Ketok ya ora nek masalah apa-apa kok tiba apa pegatan. La ilaha illallah. Mulane wis pirang-pirang pertemuan kok ora melok tahlilan dhek. La ilaha illallah. Padahal sing lanangi wonge ya menenge kaya ngono lho. La ilaha illallah. Enten apa mboten? Enek wonge rondok lemu. Kuwi jenenge tahlil ganda campuran. Tahlilan campur rasan-rasan. Lah kuwi terus siksane diketokno nang donya. Ya ora enek sing sanggup urip. Nah terus saiki tugase menengo sun kasun. Terus saiki kula sampean urip nang donya iki dikon lapo. Ternyata kula sampean urip nang donya iki cuma dikon dadi wong apik ngono. Gusti Allah ndekek menungso nang donya iki keadaane apik. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Gusti Allah ndekek menungso nang donya iki keadaane apik. Lah Gusti Allah kepingin sok wayahe kula sampean sowan balik nang ngersane Allah keadaane ya apik. Mulane nang donya iki tugase kon dadi wong apik. Idza aradta an tas'alallah fas'al masalihan nafsik. Saman ki nek njaluk apa-apa nang Gusti Allah gak usah aneh-aneh. Njaluk apik. Njaluk dadi wong apik ngono ae. Nggih? Mulane urip nang donya iki sampean dikongkon milih satu di antara dua pilihan. Sampean oleh urip kumpul wong akeh, sampean oleh urip ijen dhewean, gak kumpul wong. Monggo sing penting sampean dadi wong apik. Tak baleni. Ini gak dibaleni ya gak paham. Soalnya wong Sambiroto ki terkenal ayu-ayu tapi diterusno mboten? Lha nek minta dilanjut aku diperhatiin dong. Aku kesini itu demi kamu. Kok kamu gak merhatiin aku sih? Sama urip iki bebas. Dikon milih sampean kate urip kumpul wong akeh ya monggo, sing penting dadi wong apik. Sampean ape urip ijen dhewean, monggo, sing penting dadi wong apik. Wong Sambiroto tak kandhani. Lek slamete urip cek gak kakean dosa, enakan urip ijen dhewean. Mergo urip kumpul wong akeh niku nek gak hati-hati gedhekno dosa. Urip kumpul wong akeh niku nek gak hati-hati padha karo nambah-nambahi dosa. Sampeyan pikir to, rata-rata dosa ya mergo kumpul wong. Oleh dosane ngrasani ya mergo kumpul. Oleh dosane tukaran ya mergo kumpul. Napa wonten ten mriki wong gelut dhewean. Ya kendo baute kuwi. Wong oleh dosane gelut bareng ya mergo kumpul wong, oleh dosane nyolong mergo kumpul wong. Rata-rata dosa ki mergo kumpul wong. Dadi slamete urip ben ora kakean dosa. Kuwi penak urip ijen dhewean, ora kumpul wong. Dadi ora usah bojo, ora usah anak, ora usah dulur, ora usah kanca, ora usah tangga. Wis no tengah ora-ora nang dadi ketua suku blekok ngono. Meneng engko terus mati. Urip kumpul wong niku nek mboten hati-hati padha karo gedhekno dosa. Wong apik-apik ra sida apik ya gara-gara kumpul wong. Ayo to sing rumangsa wong nyaut. Apa bener gak sida bener malah dadi salah ya gara-gara kumpul wong ibadah wis ikhlas lho. Iso ilang ikhlase ya gara-gara kumpul. Lah nek ijen ya tetep ikhlas ora enek pamrih pamer wong. Pamer sapa ora kumpul wong kok. Ilang ikhlase gara-gara kumpul wong. Pirang-pirang. Contoh paling gampang. Jale ana masjid ki dibangun. Renovasine nembe 40%. Terus nduk garepe kuwi dikai plakat, papan pengumuman. Menerima sumbangan dana
atau material seikhlasnya. Lah sampean ki tepak duwike lumayan akeh. Meneng-meneng sampeyan ki nyumbang semen 1 sak. Lumayan toh semen 1 sak. Sampeyan gak kondo-kondo wong, latihan ikhlas kok. Golek cerita wong, kondo-kondo wong, ikhlase ilang, entek ganjarane. Meneng sampeyan. Wis pokoke ngeteri semen 1 sak, ya cuma laporan nggone ketua pembangunan ngono tok. Halo? Halo? Belajar ikhlas sampean. Wis gak cerita sapa-sapa, gak kondo sapa-sapa. Engko nek kondo-kondo wong tambah pamer, ilang ikhlase entek ganjarane. Wis. Sampean bar nyumbang semen 1 sak. Lah kok gang rong dino enek tangga mara ning omahe sampean, Mbak, sampean lak ngerti to Mbak, eneng masjid dibangun kuwi kurang material Mbak, sampean ki sugih duweke akeh, sampean nyumbang-nyumbang semen 5 sak apa 10 sak kaya lumayan sih Mbak, aja meneng ae nang nyumbang dike apa to Mbak, duit ditumpuk-tumpuk nyumbang ngono lho Mbak. Terus sampean ngono ku kira-kira meneng ae apa sampean kondo nek bar nyumbang semen 1 sak? Meneng wong sambi rata kok. Meneng sampean cuma jawab ngene tok. Ya Dik sampean dongakno muga-muga aku iso dadi wong loman. Lah kok tanggane terus ngomong ngene, loman niku gak nek donga Mbak, gak usah didongakno, tiwas didongakno lek gak gelem ngetokno sedekah ya ora iso loman. Kowe nang sedekah dhuwit gak digawa mati kok, medhit diterus-terusno. Kira-kira sama nek diomongi ngono tetep meneng apa ngomong? Ya brodol. Wong apa meneng kupinge panas. Nek meneng ikhlase isih, ganjarane tesih. Lek cerita ikhlase ilang, ganjarane entek. Terus pundi? Meneng napa cerita? Ya merucut tok. Ngomong apa? Ngomong apa? Lambe angger jeplak. Delok kae, delok nang ngarepe masjid eneng tumpukan semen 1 sak rumangsamu semene sapa? Kae konggonku. Aku sakjane ape meneng tapi lambemu ngono ya brodol. Entek ya wis ganjaranku timbang kupingku panas. Jadi wong ape ikhlas iso ilang ikhlase iki ya gara-gara kumpul. Mulane Bapak Ibu, nek slamete urip ben ora kakean dosa. Enak urip ijen. Tapi Gusti Allah seneng lek ana wong iso sabar urip kumpul wong akeh. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, la an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Awakmu iso sabar urip kumpul wong akeh sak jam ae. Iku ganjarane ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen suwene 40 tahun. Sak jam lho. Lah nek 2 jam kaya 80 tahun. 3 jam 120 tahun. Lah sampean wis pirang tahun urip kumpul wong akeh kok sampean iso sabar. Wis sak pira akeh ganjarane sampean. Masya Allah. Ayo bareng 1 2 3. Masya Allah. Yo ngono kubu sing diarani umure sampeyan dadi umur sing barokah. Umur sing akeh ganjarane. Umur barokah ora kudu umur dawa. Wong-wong kadang-kadang salah kok muga-muga umure barokah, rumangsane kudu umur dawa. Mboten. Umur barokah niku umur sing akeh ganjarane. Masih ya umur endek. Umur dawa nek ganjarane titik ya gak barokah blas, gak oleh dawane tok. Umur iki kaya sawah. Sawah iki ana sing ngombo, tapi panenane ora sepiru, ora dadi. Oleh-oleh mek sithik. Iku gambarane wong sing umure dawa, ibadah mek titik, ganjarane mek titik. Ana sawah yo gak patek ombo, ciut tapi ndak wadi. Panenane maksimal. Iku gambarane wong sing umure endek tapi ganjarane akeh. Cek gak paham. Umur iki kaya dompet lho, kaya dompet. Dompet sing apik dudu dompet sing dawa. Tapi dompet sing apik iku dompet sing akeh duwike. Masih ndek. Ana to dompet iku ndek tapi duwike bek mentek-mentek.
nang atos ngono model. Padahal ndek. Ana dompet dawa 7 meter. Ngantek nyambluki tanggane. Tapi ra enek duwike. Dawa nang lemes modele. Gulir-gulir ora enek duwike. Saman milih ndi Bu? Seneng ndi? Dawa lemes sampai ndek atos. Kok dawa atos ya cagak listrik kuwi dawa atos. Lah mulane ngadepi tahun baru iki muga-muga umure barokah. Umur sing akeh kebagusane. Jadi makin hari makin berarti, makin lama makin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin banyak ibadahnya, semakin banyak pahalanya. Itu barokah. Diterusno tegak iki. Terus. Ya wes. Iya mungkin iki ora ngerti kok saiki hitungane per menit kok. Lah saiki sing dimaksud sabar urip kumpul wong akeh iku ya apa? Wong sabar iku gak meneng, gak kudu meneng. Kadang ana wong sing ngene, "Mbak, kok meneng itu, Mbak?" Sabar. Lha wong menengi urung karuan sabar. Ya nek menenge mergo sabar, lah nek menenge mergo kaliren. Kaya udung coklat iki mau meneng perkara kaliren. Sabar iku gak kudu meneng, rungokno. Sing dimaksud sabar urip kumpul wong akeh iku sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Ana wong apik diapiki, ana wong elek. Wong ngono ku ya gak sabar kok dieleki. Diapiki wong bales apik, dieleki wong bales. Ayo to nek ngajak terus nyaut. Sing dimaksud sabar kumpul wong akeh iku sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Petuk wong apik diapiki, petuk wong elek. Tangga apik, tangga elek. Sing banter kanca apik, kanca apik, kanca elek. Dulur apik, dulur elek. Bojo apik, bojo elek. Siapa ngomong diracuni mau? Diapiki. Bu, bojo apik diapiki. Iya. Bojo apiki durung diapiki lho wis apik. Ndah neo diapiki. Tambah bojo elek diapiki. Iya, aja nganti dieleki. Mergo bojo elek durung dieleki ya lho wis elek. Ndah neo dieleki. Tambah yo gak nurokno wong. Ya Allah. Ngono Bu maksude. Kula sampean kon dadi wong apik niku, kula sampean dikongkon apik karo sapa ae. Ngoten maksude. Nggih? Ya Allah. Saiki lek ngapiki wong apik gampang. Akeh wong iso trimo ngapiki wong apik. Wong mek balekno tok. Sing angel iku ngapiki wong. Elek duweleki gak karuan karo wong nang tetep apik ae. Sampeyan iki misale duwe tangga. Angger sampean takoni gak jawab. Sampeyan sapa mlengos. Sampeyan nek duwe apa-apa wonge sampean kei. Tapi wonge duwe apa-apa gak tau ngekeki sampeyan. Wonge duwe gawe ping 5 sampean buwuh terus. Lah sampean duwe gawe sepisan ya wonge gak buwuh. Enten apa mboten tangga ngoten niku? RT piro? RT piro? Sampean duwe tangga ngono neng, sampean apik iya, iku baru sampean diarani wong apik temen. Tapi angel ngono iku, ngapiki wong elek iku angel. Nek gak asli wong apik gak kira iso. Sing iso ngapiki wong elek iku ya wong sing asli apik. Mulane kula sering matur, wong apik niku kaya uyah. Uyah niku asin. Sapa ngomong wis suwe? Wong sak donya lho setuju ngarani uyah niku asin. Mergo apa? Uyah iku asine asli. Buktine diasini uyah ya asin, masih gak diasini uyah ya tetep. Gak enak uyah kok atik mikir, aku nek diasini ya asin aku. Lek gak diasini, aku dikongkon asin. Gak ono, aku nek diapiki ya apik, lek dene apik ambek aku ya apik nang dekne. Lek dekne gak gelem apik nang aku dikongkon apik nang dekne. Kok nyimu cek enake. Enten mboten sing ngoten niku?
enten kudunge kembang-kembang. Wong nang jabane pager. Niku mboten wong apik. Lah, sampean kudu ngerti sing diterima Allah iku sing apik asli. Nek gak asli, Gusti Allah gak gelem. Lek palsu, Gusti Allah gak gelem. Gak payu. Disetorno nang Allah iku gak payu, mergo palsu. Nang donya wis dikeki contoh kok. Apa-apa sing payu ya sing asli, nggih napa nggih? Mbok gak nyaut tok. Lek palsu gak payu, sing payu sing contoh KTP sing payu ya KTP. Lek KTP palsu gak payu, sertifikat sing payu sertifikat. Lek palsu ijazah sing payu ijazah. Nek palsu duit sing payu duit. Nek palsu kiai sing payu kiai. Nek palsu konangan. Alah tibake gak iso ngaji. Gak asli blas. Mek ngoceh tok. Bareng diselidiki mondoke nandi gak cetha. Tibake gak tau mondok. Gurune sapa gak cetha. Maca Qur'ane ayate salah kabeh, maca hadis keliru. Ya kapok sing ngundang. Ngaji yo gak ono isine blas. Cengengesan tok gak ono ilmune. Kan konangan. Allah tibake gak iso ngaji. Ya terus suwe-suwe ya gak payu. Wong palsu. Wong wedok sing payu ya wong wedok. Nek palsu mbok paham apa enggak? Paham nggih? Nah ngono. Dadi sing saiki wong niku iso apik iso elek niku tergantung atine. Allahumma sholli ala Muhammad. Kapan atine apik gampang dadi wong apik. Kapan atine elek gampang dadi wong elek. Menungso niki kaya botol. Botol niku bahasa Inggrisnya the gendul. Botol niku kapan jero isine minyak wangi, sak waya-wayan drabas, ambune enak. Wong niku nek atine apik, sak waya-wayan drabas lewat omongan, lewat perbuatan, yo apik nyenengno. Tapi botol kok jero isine batang, sak waya-wayan drabas bocor, ambune gak enak. Sampeyan aja arep-arep batang ambune enak. Wong iku nek atine elek, bocor lewat omongan yo elek, bocor lewat perbuatan yo elek. Iki otomatis. Bukti. Samane tepak wahe ngono. Sampean muni apa? Alhamdulillah. Kuwi tandane atine sampean apik. Tapi gak kabeh wong wahing muni alhamdulillah. Kadang ngono sing model ngene. Bakso. Berarti isine ati departemen perbadokan. Bu, zaman enak-enak melaku terus kesandung, cetet, muni apa? Innalillahi, ya Allah, astagfirullah. Mergo atine apik. Tapi kadang-kadang enek wong melaku kesandung iseng metu kebun binatang. Paham mboten? Ya Allah. Muga-muga paham. Ojo kok omongane, ojo kok tumindake. Penyonone ae lho. Nyangka sak nyangka lho, Bu. Wong nek atine apik, nyangka sak nyangka ya apik. Wong sugih ya dibiji apik, wong melarat ya dibiji apik, mergo atine apik. Mbak, kula nek omah sampean kok sugih, Mbak? Sugih. Kuwi pancene wong ya ahli sedekah. Nyambut gawene ya tenanan. Ya pantes nek dadi wong sugih. Lah etane omahmu kok melarat? Pancene cobane gede, kuwi wong istimewa disayangi Gusti Allah, donyane entek, cobane ra karuan. Nek atine elek ra iso ngono-ngono kuwi. Mbak, kula ning omahmu kok sugih, Mbak? Sugih wong ora beres. Aku gelem ngono ya sugih ket biyen. Anggere nek bocah loro ya kenekan kok ngono kuwi. Lah etane omahmu kok melarat, Mbak? Cek kualat.
Wong nek atine apik ya tengah bengi krungu tanggane krecek-krecek. Penyonone ya apik. Lho tangga wis wudu ape salat tahajud. Aku kok ora iso tiru to kaya tanggoku yang bengi wudu tahajud. Aku kok mlungker. Atine elek ora iso kon ngono, bengi-bengi krungu tanggane no jeding krecek. Keramas terus. Bu. Wong niku nek wis apik ra kenek dielek-elek. Dielek-elek kaya apa tetep apik. Lho wong kuwi nek wis elek ya ora kenek diapik-apikno. Ya apik-apikno tetep elek. Wis to wong iku nek apik dihujat wong sak negara. Difitnah wong sak negara. Elek-elek wong sak negara. Tetep apik. Nek asli apik. Ya wong nek elek diujung-ujung wong sak negara. Dijunjung-junjung, disunggi-sunggi, dilem-lem kaya apa tetep elek. Ngono lho. Wong apik kaya minyak wangi, ya trek-trek tambah wangi, gosip makin digosok makin. Wong eleke kaya telek, ya trek-trek ya mubal-mubal. Paham mboten? Wong ya apa anane? Wong apik iki dielek-elek kaya apa? Tetep apik. Wong elek diapik-apikno kaya apa tetep ngono lho. Wong ini asli putih, mau sak desa ngarani ireng mbak sama nireng mbak, irenge mbak sama nirenge mbak, tetep putih wong asline putih. Lha wong nek asli ireng, mbok wong sak desa nek ngelem putih ya to, ya tetep glingseng. Muga-muga paham. Halo? Duwe ini ancen murah, mek 1000. Mbok dijunjung titipno pesawat medhit nang dhuwure, tetep murah, tetep 1000. Duit nek larang 100.000, dideg-deg kena peceren, tetep larang, tetep 100.000. Nggih napa nggih? Wong nek pancene mulya derajate, mbok dijelok-jelokno kaya apa, tetep mulya derajate. Dihujat kaya apa, tetep mulya derajate. Wong nek ino remeh, junjung kaya apa, tetep remeh. Duit 1000 wis ora usah goleki mercon. Ngreget. Dar. Bu, duit 1000 ya, semproti minyak wangi, tetep 1000. Duit 100.000, yuyui wedhus 7 kandang, pesing, tetep 100.000. Taman milih ndi Bu? Duit 1000 kesemprot minyak wangi, ambek 100.000 kuyuan wedhus, milih ndi? Pesing ya wis kene tak umbahe. Mulane wong nek apik tenan Ibu, ketekan barang elek penompone tetep apik. Dielek-elek penompone tetep apik, gak kira nesu. Ana wong dikritik sithik kok nesu iki tandane wong elek. Rungokno to iki, rungokno. Halo. Aku tak kei contoh saiki. Mbah ya ambek putu mesti apik to. Mbah. Ya Allah. Mbah masih dieleki putune, penompone tetep apik mergo dasare mbah iku apik nang putu. Wong nek dasare apik dielek-elek kaya apa, dieleki kaya apa penompone tetep apik. Ana mbah lanang duwe putu pertama lanang pisan putune, putu pertama lanang pisan. Umur setahun putune. Digendong sore-sore dijak mlaku, lagek 5 langkah. Currawas diuyui, dieleki kuwi ambune pesing. Mosok ngene iki terus mbae murang-muring putune dibanting ngono. Mboten tambah guyu kok mbae. Putuku cek pintere, kok ngerti nek mbae urung adus. Mbae didusi ya nak ya, diuyui lho dianggap didusi. Paham? Ana mbah wedok sore-sore nyapu duwe putu sik belajar ngomong temek-temek terus mbae diwelek-elek. Mbah ya apa etek? Mbah ya apa etek? Mbah elek apa ketek? Mbah ya apa etek? Mosok terus putune ditapuk sapu lambene. Mboten tambah guyu mbae. Putune pinter. Iya nak ya, mbah ya nak ya. Mbah apa etek? Tapi wong niku nek atine elek, jangankan dihujat, difitnah, dielek-elek. Dijak mesem lho iso tersinggung. Petukan wong dijak guyu iso ngomong apa pencap lambemu tak untir pisan.
Padahal sing ngejak mesem ki asline wong ya tenanan, ngajak senyum tenan, tapi dasar atine wis kadung elek. Enek wong mesem jarene ngenyek, mesam pencap aja ngenyek. Atine wis kadung rusak. Simpangan ambek uang dilirik iso murang ngono. Apa matamu lirak colek pisan. Padahal sing ngliriki asli wong kero. Wong kero nglirik ra nglirik kan wis ngono kuwi. Mulane kula sampean iso apik iso elek ati. Lha kaya ngaji ngene iki dandani ati, sampean zikir selawatan, ngresiki ati sing kotor-kotor niku. Mulane muga-muga iso istiqomah. Pun saniki, pun. Ya wis. Omahmu ndi? Engko tak ampiri tak critani dhewe. Ngaji kok ora oleh wis. Ya wes, aku tak bagi-bagi sarung saiki. Gak apa-apa. Ayo sapa? Ayo kene. Kamu kalau siap kamu sini. Leh, aja kabeh, kok ana wong sak desa munggah kabeh. Bar. Wes iki sik, cah loro sik. Ayo munggah kene cah loro. Ya mbek kowe cah telu berarti mbek sampean. Nggih, pun. Alah dadi papat iki. Sampai subuh iki engko. Kene nak, kene. Nggih. Kene lenggah mriki. Kene. Ya wis iki berarti diseleksi iki. Gak kabeh diparingi, didelok sik. Ayo kene. Kasun iki siap dhuwit apa ora kasun iki? Nek ora siap nang modon ae. Ini maju sik sing ndi ya sik tak deloke. Sing tak celuk pertama mau sing ndi? Oh sampean, yang kene gak apa-apa. Amit Mas Danu, mike Mas Danu mriki. Nggih. Kene Dik. Kene kamu gini. Nah, maju. Berdiri ngono, berdiri ae, oh mboten. Ayo salam dhisik kae, salam ning jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Omahe ndi iki omahe? Mambung. Aku takon omahe kok iso mbambung iki le. Daleme pundi, Nak? Mambung. Oh, Mambung. Mambung iki sendi Mambung niku? Arahe pundi? Oh niku barongan kok iso niku. Adoh gak kok kene? Mboten, tidak. Taman mrene mlaku to numpak sepeda? Mlaku. Oh berarti ide Mambung niku. Nggih. Mlaku kali sinten sampeyan mriki? Rencang-rencang. Rencang-rencang. Nggih. Rombongan kae? Nggih. Genge sampeyan kae? Nggih. Biasa ngumpulno layangan bareng. Nggih. Namine sinten? Fatan. Sekolahnya kelas pinten? Kelas 6 SD. Kelas 6 SD. Naik kelas 6 apa lulus kelas 6? Naik. Ten SD pundi? Subenu endi? Subenu. Desa kene kok aneh-aneh to kok sing Mambung Subenu. Dusun Mambung. Ya wis. Nanti nek wis lulus SD mondok ora? Nggih. Tenan? Tenan? Nggih. Wis kondo wong tuane to dereng? Sampun. Kondo sinten, ayah atau ibu? Ibu. Iya lek kondo sampean. Bu mondok. Terus ibuke piye nek jawab? Nggih. Kondo ayahe to dereng? Nggih. Sampun. Oleh mbak ayahe. Oleh. Tenan? Nggih. Wis duwe rencana sok mondok nanti. Lirboyo. Tepuk tangan. Pinter iki. Cita-citane apa? Sok pengen dadi apa? Nek wis gede pengen dadi apa? Vokal. Hah? Vokal. Pengen dadi vokal. Wah, berarti iki sampean ket mau melu selawatan ambek Mas Danu. Nggih. Tenan? Nggih. Melok nirokno. Nggih. Berarti saged selawatan. Nggih. Ya saged wong cita-citane pengen dadi vokal kok. Ayo saiki jajal selawatan nirokno Mas Danu, ayo. Terserah sampeyan selawatan apa, ayo. Bos banter to ngomongnya piye kok? Mboten saged repe. Oh, mboten saged repe. Sing saged. Apa sing saged? Ayo apa?
Mau sing apik kok sing dilagokno Mas Danu mau lho apa wae. Busra. Gak enek mau Mas Danu gak sholawat busra kok. Ora enek tak delok ora enek. Ayo liyane cepet ayo iki gantian sing ngantri sakmene kae. Nek sampean ra iso tak ganti liyane. Ayo. Ayo iso apa ora? Nah, kuwi wae ayo sing buanter tapi sing buanter. Maulaya sholli ala nabiyikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Oh ya oleh cah iki mendayu-dayu suarane. Ayo langsung maneh. Unilamdah ayo. Walilamdah Muhammad wa Aba Bakr Siddiq khaira siddiqi siddiq ki sayyidil ulafa narju min fadlil maula anim lana bisifat. Tepuk tangan. Ngene. Iki bocah iki berarti seneng sholawatan tenan. Apal. Nek bocah sing mek sholawatan tok, ngene sing diapali ya sing mek bocah cilik. Ngono kuwi tok mekan. Tapi lek bocah iki seneng sholawatan. Aku seneng asli. Jadi sholawat sing model ngene-ngene iki aku seneng. Lah nek sing wis viral-viral biasa digawe Mas Danu nek akeh tunggale, kasa Indonesia iso kabeh. Tapi aku seneng nek bocah pancene pecinta sholawat. Sholawat sing ngene-ngene iki iso. Top. Ayo sapa sing saiki liyane? Sampean berdiri. Sampean cilik kok soalnya. Kono, ayo langsung sholawatan to adzan to pidato. Sholawatan. Jajal. Sing buanter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo langsung sholawatan sih. Kalamun qadimun la yumannu sama'uhu tanazzalha anqawli wa fi'li wa niyati bi ashtafi min kulli da'iu wa nuruhu dalilun li qalbi idza jahli wa hayrati. Keselek. Ngombe sik ben ra keselek. Sing ndi larutan apa biasa? Pinter milih larutan. Ya. Anake Karman iki. Ayo lanjut nak, lanjut. Kaula cilik padha nalangsa sandang pangane dikurangi. Kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa. Iki judule apa, Bu? Judule apa? Serat penjajah. Ya to le wong zaman wis merdeka kok surat penjajah. Amun khusus seneng dipenjajah, serat penjajah. Ya iki ngelingno sejarah maksudnya. Betapa dulu zaman penjajahan itu penderitaannya seperti itu. Ngono, maksudnya ngono iki. Ngelingno sejarah. Zaman niku ben ora lali sejarah. Zaman biyen lorone piye? Kawula cilik padha nelongso uripe. Ya kaya sampean ngono kuwi. Sandang pangane dikurangi ra trimo dikurangi wong kelambenan kadut barang ngono. Kaum wanita diperkosa ki apa? Ayo gak ngerti ya wis tapi iso nyanyi deh. Ya Allah ya Karim. Nah, iki kelas piro iki sekolahe? Kelas 4. Kelas 4. SD napa MI? MI. Sok mondok mboten? Nggih. Kenapa kok pengen mondok sampean? Mboten napa-napa.
Hah? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih. Tiru-tiru kancane apa pengen mondok dhewe? Dikenken. Hah? Dikenken. Dikengken. Nggih. Sing ngengken sinten? Ibu Ibu. Nek umpama ora dikengken ibu, mboten mondok. mondok. Hah? Mondok. Tetep mondok. Heeh, pinter sok dadi ustad ya. Nggih. Pengen dadi apa? Pengusaha. Loh. Pengusaha apa nak? Sok sama. Pengusaha sapi. Oh, pengusaha sapi. Sing lemu langsung miring ya lek sampean ngomong sapi. Ayahe sampean pengusaha ayah sampean bakul sapi to, nggih. Mboten. Nah, sampean kok pengen dadi pengusaha sapi? Mboten napa-napa. Oh, mboten napa-napa. Iya. Ya ngono kudu enek pengusaha sapi. Sapine sing mbok ingu lanang ta wedok? Jaler. Hah? Jaler. Jaler kena apa kok gak milih sapi wedok? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa terus jawabane. Ayo sapa maneng? Ayo. Sing istri sik diselangi kene. Kene nak kene, Nduk. Diselangi sik. Ayo kene, Nduk. Ayo, tibake cah Sambiroto hebat-hebat iki. Ayo berdiri nak, berdiri biar kelihatan yang belakang. Sampean bangun tidur ya? Pakai mic. Bangun tidur ya? Tidak. Loh kok riyip-riyip? Namanya siapa sayang? Wahyu Anissa Umami. Wahyu Anissa Umami. Ini mesti anak pinter ini. Rumahnya mana? Medali sana. Lah panggilannya siapa? Wahyu, Anissa apa Umami? Anissa. Anissa kesini sama siapa? Uti sama ibu. Sama Uti sama ibu. Ayahnya nggak ikut? Ayah di belakang. Maksudnya di belakang itu di belakang panggung sini. Di mana ayahnya? Anissa naik panggung yang nyuruh siapa? Sendiri. Mau apa naik ke panggung Anissa? Hah? Kenapa Anissa kok pengen naik ke panggung? Mau baca surat. Surat penjajah. Bukan. Mau baca surat apa nak? Surat Abasa. Surat Abasa. Yang ngajari siapa? Ibu. Udah hafal? Sudah. Yang hafal surat apa saja? Sampai Anaba. Sampai Anaba. Sekolahnya kelas berapa kamu? Mau naik kelas 2. Mau naik kelas 2 SMA? Bukan. Lah kelas 2 apa? Kelas 2 MI. Oh, kelas 2 MI. Kok kamu masih kecil udah berani naik panggung? Nggak takut? Enggak. Enggak. Nanti kalau udah tampil, ini siapa ini namanya? Ini loh. Abah Anza. Kamu kok tahu Abah Anza tahu dari mana? YouTube. Kamu suka nonton YouTube? Sudah. Pakai HP-nya siapa kalau nonton YouTube? Ibu. Pakai HP-nya ibu. Sering nonton Abah? Sering. Pas apa yang ditonton biasanya? Pas ada pengajian. Pas ada pengajian? Berarti kamu tahu channel YouTube-nya Abah namanya apa? Anza Channel. Masya Allah, tepuk tangan. Ibu suka nonton YouTube-nya Abah ya? Iya. Terus kamu ikut-ikut nonton? Iya. Terus biasanya Abah sama anak-anak kecil suka bagi-bagi apa? Sarung. Sarungnya cap apa? Mangga. Menengosun kasun. Melu-melu aja ngaco sampean. Ora nyumbang nggih kesruh. Udah jangan dengerin itu Pak Kasun itu tukang bikin kesruh itu Pak Kasun itu. Dengerin Abah aja ya sayang ya. Masya Allah kamu udah cantik, pinter. Coba sekarang dibaca suratnya apa? Abasa ya. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. Ja'ahul a'ma. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Au yazzakkaru fatanfa'ahu dzikra. Dah,
Ayo lanjut Kasun terus no. Kayak imik Mas, kayak imik. Ayo. Langsung tak kayak duit. Ayo. Dah, ndi tasku, ndi tasku. Oh, pokoknya Kasun langsung tak kayak duit. Ayo. Lah. Kalah karo Anissa ya. Pak Kasun kalah sama Anissa. Lanjut. Amma manista. Ayo. Amma man istaghna. Ayo. Fa anta lahu tasadda. Ya, sekarang ganti An-Naba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'adzim alladzi hum fihi muhtalifun. Dah, dilanjut Pak Kasun. Sekarang An-Nazi'at. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa. Wan nasitati nasta. Wassabihati sabha. Ya cukup sayang, tepuk tangan. Seneng saya. Jadi ngajari anak baca Quran mulai kecil sekalian makharijul hurufnya, sekalian tajwidnya. Bener, ini penting karena anak baca Quran itu dari kecil kalau tajwidnya udah salah, makharijul hurufnya udah nggak pas, keburu apal, kedisian apal, engkau sampai tua hilang-hilangannya angel. Makanya ngajari anak baca Quran itu mulai kecil, mulai tingkat dasar langsung sekalian makharijul hurufnya ditepakno, tajwidnya ditepakno. Kaya iki seneng aku, tepuk tangan untuk ibunya. Keren. Kasun gak usah melu tepuk tangan. Ngapale kul hutok. Kamu pinter. Selawatan bisa gak? Bisa. Ayo coba selawat apa? Salawat nariyah. Selawat nariyah. Ayo coba. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalum bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu. Dah cukup sayang, keren, seneng apa? Ayo duduk dulu, nanti pemenangnya siapa tak umumkan nanti. Yang umumkan Mas Danu nanti. Ayo sekarang yang belum siapa? Nah kamu, ayo berdiri. Ya, ayo berdiri. Oke, ayo melawayu kamu. Lihat bebetan sarungnya kok gedine ngene iki. Ya gane, sarungnya nganti apa melorot ini. Namanya siapa? Arya. Rumahnya mana rumahnya? Mampir. Mampir nanti sampai anak dek mompar mampir lho. Mampir nanti ditakoni omain ndi kok mampir. Mampir nanti sih nak. Sumampir. Oh sumampir. Arya kelas berapa sekolahnya? Kelas 6. Kelas 6. Ya udah. Lulus kelas 6 apa baru naik kelas 6? Baru naik. Baru naik. Nanti mondok ya? Boten. Boten. Terus nerusno nanti baru lulus kelas 6. SMP Negeri 1. Kenapa kamu milih sekolah SMP? Kamu nanti cita-citanya apa? Sepak bola. Suka sepak bola. Sopo pemain sepak bola favoritmu siapa? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Saiki pemain klub apa itu Cristiano Ronaldo? Al Nassr. Al Nassr. Sebelum Al Nassr klub apa? Ayo. MU. Salah. Ayo. MU dulu baru Real Madrid. Lah aku kan sebelum Al Nassr. Diurut dari belakang. MU. Aku kalau sebelum MU apa? Sebelum MU.
tahu. Oh, nggak tahu. Ya udah, kamu mau apa? Sholawatan apa mau nyanyi apa mau pidato? Azan. Hah? Azan. Oh, azan. Ayo, pernah ikut lomba azan belum? Belum. Belum? Ya sini anggapan lomba. Jurine Mas Danu karo Abah. Ayo, kamu mau azan? Ayo, bismillah, gak usah ndredeg. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nak. Kok kaya ngadani mayat no kuburan ngono. Nah, kamu kurang apa namanya? Masih ndredeg, kamu masih grogi, nggih? Masih grogi. Ya udah duduk dulu, nggak apa-apa. Gak usah grogi, Nak. Tinggal kamu sekarang. Tampil nggak? Ayo, diri. Masya Allah. Itu yang kamu pakai pecinya siapa itu? Pakai mic. Peci TPG. Yang kamu pakai peci TPK. Masuk TPK pecinan. TPK-nya di mana sayang? Lawangan Agung. Lawangan Agung. Mic-nya nggak usah turun, tetap dekatkan ke sini terus mic-nya. Lagi ini terus. Jilid berapa? Jilid Quran. Oh, jilid Quran. Jilid Quran. Juz berapa? Juz 5. Juz 5. Berarti Qurannya udah sampai juz 5. Sekolahnya kelas berapa? Naik kelas 6. Naik kelas 6. Rotor-rotor semoga niki naik kelas 6. Sak kelas kabeh iki. Masya Allah. Udah, kamu mau tampil apa? Azan. Azan. Ayo, suarane lemes sing ngene iki. Jajal iki. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kamu lagunya sebenarnya udah bagus, tapi nadanya kurang tinggi. Nah, azan itu manggil orang itu kudu semangat, biar orangnya yang datang banyak. Coba lebih keras lagi. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Ngono lho nak, jempuk banter ayo, jerit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ayo terus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus langsung hayya 'alas shalah ben gak entek suaramu. Hayya 'alas shalah. Cocok sampai merem ayo lanjut. Hayya 'alas shalah. Alah kurang tinggi. Hayya 'alas shalah. Ayo. Yang kedua. Yang kedua berarti lebih tinggi. Ayo. Hayya 'alas Moh dindakne. Jerit kurang dukur. Hayya 'alas Alah kurang dukur. shalah. Kurang dukur. Mau gak samono kok. Hayya 'alas shalah. Hilang lagune kok malah ngono. Apa? Boten kuat. Kuat mau sampai merem kuat kok. Ayo kuat boleh sarung sampean. Ayo ganti. Hayya diulang. Hayya 'alas shalah diulang. Ayo. Yang pertama ayo. Hayya 'alas Kurang dhuwur. Tarik, kurang dhuwur. Hayya 'alas shalah.
Apa? Boten kuat. Kuat sampean garai ragu kok. Sampean ragu-ragu, nek gak ragu kuat sampean anak. Jajal tak pancinge dhuwit 100 kuat engko. Asli kuat engko. Tak cekeli iki, ayo. Apaan kuat mlebu sak, nek gak kuat balik. Ayo 1 2 3, ayo. Hayya 'alas shalah. Oh, kuat kok si tongkas, mau nek si tongkas melebu. Ayo. Kedua, sing kedua. Hayya 'alal Hayya 'alas shalah. Lebokno sak. Ganti terus lanjut hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Nah, wes tepuk tangan. Kuat ngono kok kene sarunge ndi sarunge? Kene gak sarung cah iki. Ngotot. Paringi sarung. Nih. Sarungnya apa cap apa? Ayo. Mangga. Mangga. Kamu tahu sarung cap mangga dari mana? Dari YouTube. Kamu biasa nonton YouTube? Biasa. Kamu Fans, Bang. Kamu. Oh, kamu fans. Nggih. Fansnya siapa? Abah Anja. Kenapa kamu ngefans sama Abah Anja? Hah? Menengo Danu. Lapo kok ngefans? Terkenal. Wah, terkenal. Kamu belum lahir aku sudah terkenal. Kamu lahir tahun berapa? 2014. Loh kan, kamu belum lahir aku udah viral. Kamu belum lahir. Sekarang kelas berapa sekolah enak? Naik kelas 6. Loh, naik kelas 6. Nanti mondok enggak? Nggih. Oh, jelas. Cita-citane? Kiai. Ngapa kok pengen jadi kiai? Duwe akeh. Nek payu, lah nek ra payu. Kok perkara dhuwit ae. Iku lho gari provokatore ning kono kuwi. Sing ngono. Ki tak paringi sarung iki. Duwe kata-kata ku, Mbah. Hah? Duwe kata-kata. Oh, sampean duwe kata-kata. Kok nek apik tak kei neh kata-katane. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Terus? Mosok ngono tok kata-katane? Sarung apa iki, Bang? Mangga. Nah, iki sarung mangga sing batik Anja series ono fotonya Abah. Spesial buat kamu. Ini ada fotonya Abah. Comel fotonya. Ayo ndi kata-katane piye? Ayo. Abah Anja terkenal sak dunia. Terus? Pun, Mbah. Mosok ngono tok. Oke. Kan sarung mangga, sarungnya dipakai. Tapi yang ngono lo. Ayo. Jajal, siapa ora? Ayo. Sarung mangga dipakai. Sarung mangga dipakai saat majelisan. Nah, cocok dipakai saat majelisan. Aja dipakai layangan. Oke. Wes bener. Oh, wes nggih. Pinter kamu, ngefan kok. Ayo, lungguh kamu masih masuk nominasi lagi, nanti kamu bisa dapat hadiah. 1, 2, 3, 4, 5. Ayo Mas Danu, juara 1, juara 2, juara 3, juara 4, juara 5. Ayo Mas Danu. Sing biji Mas Danu. Ayo. Juara setunggale Kang Setri. Sini juara 1 Engkang Setri, sini Dok. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Adik minta sarung apa enggak? Iya. Milih sarung apa duit? Minta sarung apa duit? Sarung apa uang? Ayo.
Uang apa sarung? Sarung apa uang? Salah satu. Ayo. Ikhlasnya. Hah? Seikhlasnya. Seikhlasnya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Masya Allah. Top, istimewa, istimewa. Karena kamu perempuan, ya uang saja, ya. Kamu kalau dapat sarung dikasih siapa? Ayah. Ayah. Coba sarung mangga, bisa nggak kamu? Ya. Sarung mangga, sarungnya orang Indonesia. Ya. Terus? Udah. Nah, dipakai ayah saya. Ngomong. Dipakai ayah saya. Nah, diganduli ibu saya. Ya udah, nih kasih duit. Kasih duit. Mana sarungnya? Habis ya? Duh, pabrik ini. Nah, kamu juara 1. Juara 1 200.000 rupiah. Nah, ini 200, juara 1. Sama sarung ya. Nah, juara 2 Mas Danu. Juara 2 ingkang sampun angsal sarung loba. Nah, ingkang sampun angsal sarung tambah 50.000. Kan kamu juara 2 150 ditambah sarung. Oke? Terbaik. Juara 3 Ingkang gendut. gendut, ndut, 100 ndut. Juara 3 kok. Juara 45 berarti 50-an. 50-an. Ini 50. Wih, sarung entek. Nanti kalau kamu juara 1 dapat sarung. Nah, sampun. Ya wes. Nah, aku sampai kene sampai subuh. Wes jam 12 sayang. Mas Danu sampun makhlul qiyam dereng? Nah, makhlul qiyam, saya makhlul qiyam baru doa, nggih. Ampun bubar riyen saderenge makhlul qiyam. Oh, ngaten kula matur suwun nggih, anak-anak semangat semuanya ya, rajin semuanya ya. Pinter semuanya ya. Pinter semua nggih, pinter semua. Ibu, Bapak